neneknya goli piye ae kok domea. Nek ngandani rene.
itu suanipun Dewi Songgolangit. Aku tresno banget marang siliamu, Dewi Toro. Sebribrit. Oh. Senajan rupaku kaya raksasa utawa raksasa, ning aku tresno banget marang siramu, Dewi Toro. Apa? Dewi Toro, dan kau bakal ngobrol paling betul ya, Dewi Toro.
burung bangir dari